Nek ketok ya jumplangan nih HP ku. Iki jangan tuku. Iki kudu kayak apa to, Teh? Urung Tak njuk piye? Jangan. pedes. Yo. Astagfirullah. Gerai lho teh. Asukuk to Gerai ketungan iki. goreng dadak nyo iso. Ulah. Enak to. Goreng mabungi. Mas awas sing madang kok kan. Jenenge ra dadak. Ya mabungi ora Apa bae mana saiki dak? Yo. Memang artis. Tahu kalau tempe guys. Kok kelontangan dhewe to? Tempe ini setengah matang ki mendoan. Tulang iki. Ngaren. Jembatannya. Heeh. Nek bubure Padha sak waruh. Kok gak enek iso tok kae to. bingung. Ora entek penting madange. Enggak nih kurang. Yo telan ning dia iso tak lakon yo. Kan tanggal 2 kayaknya tinggal ning Lampung nggih saya kok. Yang sebuah. Minggu. Ya ayo jo. Yo, Atau pakaian. baru teh. Ngapis? Udah job diasnya. Izin ora enggak. Kalau mau bulan kan. Ijen ki ngene. Hah? Ijen ki. Izin kuwe patang dino mek Nang Lampung. Udah tuh temen. Sing ora ijen oleh Pak Muda. Izin terus nganu malah urusan mlebu ae tak awehi ngono tak wae. Ini papat kuwi. Nek telu ora apa. Asli seminggu Mas ya kan nganu Oh. Jumat Sabtu. Yuk. Nganu. Sing libur kita kalau apa ya? Senin Selasa ki Rebo, libur to. Yuk. Nganu Rebo Kamis, yuk. Tanggal 20 ya libur meneh. Ah seminggu kuwi to. Cuti rong dino lah ora. Apa saya kan seminggu. Kalau gua oke sok maksudnya. Oh atuh ya nyebrang. Tekan kono kok wis. Wis di sewa 14 juta wis seminggu. Oleh bit anyar. Makanya supirnya paling nggak bayar 2 juta gue palingnya. Jenenge rokok. Hewan kami. Makanya madang atau kan itu kok kayak kan. Ini dua di sini. Tapi oke. Terus ngendikan. Wis kono kan berangkat. Malah yang surat antek lain itu. Oh ini sebenarnya sedikit boleh pakai sama lagi ini. Nek esok ki ora perlu kayak lho sarapan. 9 sendok makan cukup. Wis toh.
Malah kudune esuk sing oke. Gak ngerti weh. Awan kok sore Ramadan. Kudune roti tok. Kok gitu. Nanti untuk makannya cukup. Ini gue maju dia orang tenaga. Kan ramacul. Garu. Ambil mah atau sarapan. Wah, SMP. Gue makan awan ya jajan biasa gorengan karo kan udah ya. Wetenge sih kebal-kebal saiki ora sarapan langsung. Udah cilik ya. Wetenge cilik kok. Terus saya mikir apa kok? Gue mikir itu malah mulai ya. Dia ora ndak kesusahan sak cuwi lho. Entak. Boleh iki lho. Komentar. Aku tambah. Oh. Mau jadi mukbang, Pak. Ini kono. Kok bengi madang meneh? Oh. Iki tindakke. Kok bengi ya? Ndak ora nganu kecut. Ora, wong kayak anyar kok. Wis santen lho. Nonton soalnya. Kayak wae. Lepoke kono lho. Wis ora kowe. Sak iki nih to. Ayo. Tak boleh. Tak plastik. Iki diset penutupnya ya. Apa kuwi? Bubur? Oh, Dan sik total. ora. Arep. Wong telu sak gelas, setengah gelas. Tandel kok bubur. Apa ya? Senang stepus kan mau kita stepus. Kayak apa yang ini? Sambil. Enak kowe. Ara, Salah. enggak piye mangane? Aku Tangan kan? Mungkin ndak loro wah ngasai loro. Ini ada ikhlas saya. Gue mana teh, mana bu? 3.000. Murah lu? Murah, wong jane iki wong meh 2.000 ning susuk 3.000 nih. Si sandene 3.000 nih. Karo polisi kan. Yo piye ki? Ya, Kawanmu. tak nang kene ya. Oh, aki apa to kowe? Karo bubur. Wah, tak kira ora. Wah, repot temen-temen. Tak kira nggunan dhuwure tok ae. Ada kene barang. Tak kira dhuwure kuwe. Ini kan halus, ora terlalu warek. Aku anak. Aku kowe enak. Ndok. Akhirnya Di ratenya no. ini tadi ra legi ya. Mana ya? Tai lagi. Ya. Untuk Halus banget. ini mau pakai untuk itu kan. Kalau sih bayar apa?
Cim. Cim, sakei Apa? bubur jenang. Nang apa? Apa ki legi-legi ki lho? Yo. Ora diracun to? Ora ki tak jukuk separo yo separo yo akeh banget. Ama kok dicampuri apa kae? Ambel balita. Wong kafe anda kan nyang. Kita juga separo wis tak buka ro urung diame Pak ne. Wis menapa? Nasib Sapa lunasane ya? Jenenge ya senengane disensor Andri Prastio. Andre Prastio. Sik, ojo ki mlebu YouTube aja seru-seru. Oh iya. Oh, kayak ini paham bere. Asem. Pas nyebut nama aku tak ono wong. Miss Fokus. Miss. Kamu mau apal toh? Ora hafal kok nyong kan. Yang UM ya. UML. Oh, seri A karo nganu. Sing kae ora ya, sing nganu kae. Sing mana? Mamang kae. Ora kok kae. Tapi diragukan. Ora bro. Apa? Nah, ya madang barangnya. Ora mikir itu kata. Gak apa namanya, Alah sama jan ora tak kei masyaallah. Nyongke nganu. Nyongke tuku siji yo turah separo sama ora gelem to turane yo. Man kok njuk alusan nang. Cemburu ya udah. Oh, suara. Pasar ini kan. Orang berani Hmm? balik kerja aja langsung ngecek rumah nanti bongi Kono kok paraan? paraan esok tak terus ke meneh hari kerja pagi nanti awannya dandani lawangnya tak gawe sliding nih Kenang di? Kalah. kamar rumah ini Aku turu. kayak tentang ya pejutan ini Nanti komato kemarin. sekarang tejo kan rumah Oh iya. Pinggir dalan ki, Pak? Hah? Pinggir dalan. Ura mlebu. Lanang wis to. Lanang lah. Kira 30. Ini tak kayak seket sing wis rada suwi. Pak Wan iki Kuwi, Pak. bentar lagi kok ora nganu. Kuwi. Bang Suwi besuwe lho kan. Ngerti? Kejutan. Kon irung to tengah-tengah ngerti irung. Iya, tekan gontelake kono iki kok kaya rada anu bocor Beda bocor kaya. iso. Iki ngopo ya? Kaya pilek-pilek kate ora pilek ya. Kuwi gareke to. Kejala we. Tanggane nyong ngene ngono kuwi.